Misalnya. Yono, gini wong ayu. Garwani wong akeh yono. Sedikit dawa kakang Bandung. Sudah terakui terstandar nasional loh, terakreditasi ya, loh. Kecantikanmu itu di atas rata-rata normal, bukan hanya di bawah rata-rata, di atas rata-rata. And then dan nyatanya itu terbukti ya, Yuska, empat kali mas makannya aku apa, luar biasa. Kue tanpa wong ayu ki, wow, paribasan aku neng PSBP ya. Kan aku cagak itu mas. Lho cagak lho mas. Iya kok ngarani cagak. Semangat Ciro Sinoman lho mas. Nek ram lho mas. Ya. Makanya bengki. Ayo didongakne no. Paguyupan Sinoman Balong Tengah. Ya aku ya pengen dongakne no. Anniversary atau ulang tahun yang keempat. Anniversary ya mas. Bisa ya no iya. Bisa dong. Aku kan kebanyakan makan cheese mas. Apa itu cheese? Keju. Oh keju. Kalau banana itu pisang. Banana pisang. Iya kalau coconut itu kelapa. Itu coconya siapa? Cocotku dewe. Ayo. Nah. Oh tangane rumah sakit kowe kira sungkan karo Beni mau piye tangan makmek. Loh, iki kan terlemek itu dadi ora mbata. Oh iya, makanya tangannya itu jangan geraya ya kalau ketemu wanita cantik. Ngene no, iki ulang tahun yang keempat. Ayo wong ayu diucapkan selamat dulu. Yes, sakderepun kula ngaturaken uga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngatora kematu sembah nuwun sanget kusipun kagem warga masyarakat Balong Tengah. Ya. Uga kusipun kagem paguyupan Sinoman Balong Tengah. PSBT. PSBT. Ya. Melaku neng sawah nggo sempak mas. Loh apa no artinya? Muga-muga paguyupan Sinoman Balong Tengah semakin jaya dan juga semakin kompak. Siap. Allahumma amin. Ono neh pariane apa no? Oh kagem bapak demang ngatorakan matur sembah nuwun nge. Alhamdulillah. Anek klambi ciprut mas. Ana. Nggih keliwat sepat muga-muga kagem ibu-ibu engkang imut-imut selalu pinaringan seger waras dan sehat. Allahumma amin. Uga ngaturaken matur sembah nuwun kusipun kagem warga masyarakat, kagem para perangkat desa, kagem para Sinoman Karang Taruna. Sesepuh bini sepuh Injil. Juga. Kagem bapak Demang nyuwun papunten nggih, kita di sawang aku kok ora sekueco to, Mas. Nyampun Dang. Lah Pak Demang tengandap kula teng inggil kon dari kladuk kurang duga ngono, Mas. Yo ora utah yo iki panggunge ning kene. Ya kok yo ora penak napa di sawang angga unggoin dembek mutmainah mendo asmoro mas. Ya ora kok ngono. Tapi ora penak nggih nyuwun papunten ingkang kathah nggih Pak Demang. Pak yo heseme ngalane Aldebaran. Mbah Demang ingat ya. Ngaturaken sedaya lenggah sakderengipun kula sak kanca nyuwun papunten ingkang kathah panjenengan sedaya para sesepuh kagem para pinisepuh teng ngandhap ae dhewe sak kanca teng inggil. Ora apa-apa. Makane adab
adab piadab peyantun Jawa anggah unggul toto terap silo. Beradab piadab. Ya toto terap silo piantun Jawa. Iya iya. Jadi kagem palipur ya Mas Aru. Ini spesial kagem bopo teman. Nggih, mbok pina wonten mawon lagon apa campur sari napa dangdut ta nuansa islami khusus kagem Pak Demang. Oh, aku ngerti rahasiane. Nyapa kok iki kanca-kanca sinoman. Pak Wori yang mana? Pak Wo engkang pundi? Pak Wo barenge dawa. Ya ora kok ngono, Mbah Wo kami tuwa. Mbah Wo. Ayo nuk lenggah, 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 nok, lenggah. Lenggah. Mak campur sari napa dangdut? Enak ngoten. Penak nggih. Oke. Ini spesial bersama Madukara ya. Ya, apa nak? Saya minta irama Banyuwangian, Mas. Wah, iki wes. Saya keluarkan suara paling larangku, larangan masyarakat dan juga larangan para sinoman. Larangan negara ya. Ya. Sadherwe nyuwun pamitan nggih, Bapak Demang atur akeh sugih lelenggan. Mbok Demik. Dalem. Koyo toko ibu-ibu sing sebelah kono. Oh nggih. Mbok ketinggal mboten, Mbok. Kalian wanita tercantik di muka bumi. Ya Allah. Ketinggal. Oh, mboten. Ketinggal mboten. Nek mbok keten ketinggal kula tak mriko. Mriko nggih. Mriko nggih. No kalau no kalau no kalau no. Oh. Wong wedok nek ayu tak kudu grapyak lho, Mas. Iya ben payu ya. Mas. Lah aku nengko nek ra cepet-cepet kok lato-latone bergesek no, Pak. Oh, segala lenggahan. Nih mengki remenane tembangipun napa, Mbok? Pun monggo. Aku manut jenengan. Mbok sinten iki paring asma? Kula to, Mbok Sinem. Mbok Sinem. Niki mengki remenane napa, Mbok Nem kagem jambi saya? Nggih, monggo jenengan. Saestu nggih. Oke, kok manut ya, Nak. Cek manut. Ya. Wis matur Mas Dik ya. Sampun. Ya. Ya. Madukara ya, Cok. Seberapa Mas Dik? Oh, di bawah nih. Ral Mas, oh, karo iya. Ral jalan kereta api. Ril nak kuwi nak. Kok ana klindinge to nak? Iki ben nyapa? Wanita cantik. Golek ilang anu ya. Damar apa lilin buyar apa kawin? Ya kawin lah. Nyawang teka triko kurang yakin. Bisa sepaket aku karo Benny ya, Mas. Olah kandane besti ngono banget. Iso dapet kemistrine ngono lho. Lah iya, iki nggo kuning aku ora sengaja jenenge jodoh ki ya ngene iki lho. Kemistri malah. Oh, kemistri ya, namanya. Batin. Batin. Oh, dereng saestu, Mas. Hele. Aku teko, Mas kok jelali nggo klambi abang ya. Aku tak selemor, tibake padha kuning. Jodoh gak bakalan kemana. Allah, Allah, ditim ya, Nak. Madukara. Spesial buat lagu Iwan Sinoman Balang Tengah. Barengan nono kejelasan hangga di pikiran dadi pitakon isun duen riko opo trimo konco. Madukara damar apa lilin, buyar apa kawin, nyawang teka triko kurang yakin. Damar apa lilin, buyar apa kawin, diterus no apa. Ya mamang mumpung durung ninggal welas iki ilang. Madukara
bebarengan nono kejelasan hang dadi pikiran dadi pitakonan isun duwen rito opo trimo kanca. Apa semene biain kadung duwe niat ati ojo mama mumpung durung minggah welas iki ilang gamar apa lele. Yo pangarep bawamu wong ayu di atas rata-rata. Wih, kelas listrik jeglek no. Kelihatan aura aku ya, Mas. Dadi nek energi itu energi voltasenya is very big, besar sekali ya, Mas. Koyo iki lho, tamengmu iki lho. Ora perkara niku, Mas. Piye? Ini tadi kalau aku itu bernyanyi pakai power. Oh, ngono. Ya, dadi nek aku mau bengok itu listriknya kaget gitu loh, Mas. Oh, ya jangan gitu kalau gitu, jangan gitu. Jangan pakai, jangan pakai. Iya, makanya aku enggak mau bengok sekarang, Mas. Oh, ibis-ibis gitu aja ya. Boten diam aja, angkat dari dembek bisu.